Bapak Jumari, Bapak Kusri, Pak Jamari, Mas Gino. Niki kenormatan kunjuk dumateng Pak Haji Daud punya lagu mboten. Iki bos-bos kabeh iki. Alumni Sanawi 87. Jan-jane kowene.
Mbak. Sinten iki sing Pak Aris. Aku grogi lagi, dikeroyok semono kae. Pak Aris grogi, Mas. Mengke Pak Joko nyuwun bablasne gelo. Pak Jamari rekwesipun manis. Manis Pak Jamari. Pak Parjo, Pak Kusri, napa niki? Terus Pak Mar Pulau Gebang. Bu Endang. Lagune mong sliramu Bunda Mas Endang. Gun. Oh, kandhani kon lek bapakku ki genah. Nuwun ya, Pak. Lagune napa, Pak? Pak. Ninggal katresnan. Nggih, wah komplit. Ninggal katresnan, Mas. Catatan jroning ati. Manis, kowe
Bapa Joko. Mohon perhatiannya ibu, untuk pertemuan bulanan mestinya si lanang nanti di tempat Pak Tono. Kang Wal, lanjut Kang Wal. Monggo. Matur sembah nuwun. Sekali lagi untuk pertemuan bulan depan ada di tempatnya Pak Tono. Nggih. Aku melu ya Pak Jamari. Pak Dalem. Aku melu pertemuan bulan depan. Oh, sama mestine. Nggih. Pertemuan antara Pak Dianto mengke bar niki. Heeh, nggih. Monggo bablase gelonipun Pak Dino. Gelo ninggal katresnan garwane wong liya. Ayo maju. Pak Parjo lagune. Sik, dede tas torke sik kono. Sik, engko iki kok. Oke, bosku nggih enten kangene ati. Jambu alas Pak Yadi. Pak Parjo ninggal katresnan, terus Pak D Gang Doli. Kang Doli. Terus garwane wong liya Pak Joko. Mas Gun mong sliramu, Pak Joko engko arep nyanyi lagune ya gelo iki karo garwane wong. Garwane wong liya. Mas Utar, boleh minta mic-nya satu? Oh, nggih. Nggih. Ini kita mau kemana Pak? Ke Pak Joko, ke Pak Joko. Pak Joko iya. Om Landa. Moyo angin ni. Ayo Gonas, maju. Mas maju aku belum loh ya.
Dek Rizka. Bos kecil dong, Be. Udah, bos. Dedek lah yo piye to, bos. Oh. Kok baik. Bos kecil. Bos kecil kok diperkosa ning jero bae. Makasih ya bos kecil, Pak De, matur sembah nyanyi. Yuk kita kembali ke alam kita yuk. Nangis sak jroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Mas Gondrong, ayo mas. Oh Binarso, Mas Gondrong. Gianto, anggota DWR kita. Anjir. Sugeng siang sugeng rawuh. Rawuh, selamat datang. Mungkin Mbak Pepi nggih. Mangga. Oh nggih, mengke nyuwun dipun
garwan wong lo sak pupuh meleh babasne padang kuning. Nggih. Ning apa sliramu teko? Awan ganti angin
lagune napa Bapak Biyanto? Bapak Biyanto mangke rose. Nggih. Bianto niki anggota DPRD Sragen. Oh nggih, alhamdulillah. Nyokek yo, nyokek yo. Nyokek yo. Ah, ah. Oh.
Suwito Sugeng Siang Duk Wiwit Bulan Cotek Mas Reza Widodo Miase Mbak Pernama Kinanti Matur Sembanun Lapor Lapin Serpong Goyang Mas Joko Rianto Kerawang Pancawati terus jamune kuat iki mesti. Mengke Pak Haji ngati mo lara ati loro. Nggih. Sabdo pandita. Oh,
Mbah Narto. Ayo Mas E, sugeng rawuh kagem keluarga besar Bintara menika Mas Ambon, Budhe Ambon, Pak De Sumati. Sugeng rawuh. Jujur ajari. Loro ati loro Mas E. Nggih. Syukur bisa nyawang. Joget, kalau pari,
Ati. Janjine. Regane kowe. Kowe batalke. Regane batalne. Pak Adem pamuji tas sampeyan sehat. Nggih telaske. Ayo Mbak Di. Mengko dhisik. Sik. Oh lali janjine. Om Landak lali janjine nggih Om. Nggih. Jawang ayu pepujanku. Masna. Kowe kacang, pengen tawang mangung.
jan-jane kowe neng ngendi Bye.
berarti orang sida ya. Nyuwun lo. Mas nyuwun BP mas. Lek om anu langsung pelunasan tenang bae. Cari gampang cari. Langsung pelunasan tenang bae wes. Malah bungane ra oke. Pak De Parman rumien ninggal ngatresnan. Nggih. Siap. Terus Pak De. Pak De Sumadi. Pak De Sumadi. Timun. Sing iso aku. Tuku timun. Iso ora kaya mlandake. Iso aku. Nanti double lho Pak De Sumadi lho nggih. Ini butuh apa ya? Butuh anu daya ingat yang iya, luar biasa. Eh, aku anu nek timune duwe nek tuku aku gak kulino. Catatan sajroning ati. Sampai
bos kecil. Bos kecil. Mas Hambon, Mas Hambon, Mas Hambon, Mas Hambon.